jajaran Bareskrim Polri lan Polda DIY nglakokke penggerebekan ning rong pabrik sing gawe produksi keripik pisang narkotika lan narkotika jenis anyar wujude cair sing jenenge Happy Water ning Banguntapan Bantul DIY cah. Keloro lokasi kuwi terdeteksi mergo patroli siber polisi bulan wingi sing berhasil ngendus praktek jual beli barang haram kuwi secara daring. Kecurigaan polisi muncul mergo regone Happy Water ya iku 1.200.000 per botol lan kripike budol ngasih tekan 6 juta per bungkus ya.